Lho. Tak kira ki muter e. Hitan ketuane ono mburi makane kok. Diawali Riko kono, dong iki muter. Tuku sosis sik kono kae. Yo balik karo. Balik. Oh. Angkut lebih mburi ae. Wis seragame beda dhewe. Lepetannya dikuncir. Ya, untuk salam sih. Apa ini? Yo salam sih tau perkenalan. Nah kan kono artis ibu kota. Iya nih. Alhamdulillah yo paringi terang ini lho. Alhamdulillah saiki ono paringi terang mau mangkat tak dhewe udan-udan. Ora le udan-udan nang iki tandane iki dhewe rene nggo berkah. Alhamdulillah. Amin. Wa syukurillah wala haula wala quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kusik. Padha pentengan tuh ditegak gerak sik. Oh siap. Nah, ora do pentengan ngono kuwi. Iki ana artine ana makna. Piye? Lho, iki do menawa do ganteng-ganteng aku bukti sing paling lentek dhewe ya. Artine. Ayo Lik. Kowe sing judo dhewe. Aja selo-selo. Iki golek aku. Ayo, oke. Pirang-pirang Iki acara apa iki? Ayo apa ayo? Apa ke? Ngedukke apa? Ngedukke bayi. Oh, diduk wis kok ngendi? Ultah. Ultah. Tasyakuran tedak sinten? Oh, dan ultah. Dik Darel kalian Dik Nazel. Nggih, ditungake. Nggih, muga-muga dados lanang apa wedok to? Ayo lanang apa wedok? Ana loro. Lanang kae. Ana loro. Oh, muga-muga putri leh putra. Ah, bener to. Dados anak ingkang soleh lan solehah. Amin. Bekti kali wong tuwa lan nusa lan bangsa. Amin ya rabbal alamin. Aja kaya kowe. Aja kaya aku sing rusakane kok kethek. Amit-amit. Ya aku dhisik kok. Perkenalan ra? Nggih. Apa perkenalan? Tepangaken nami kula. Nggih, tepangaken nami iki desa ngendi iki? Desa ngendi? Ngasinan. Oh. Nggih, tepangaken nami kula nggih menika Cak Memet. Dugi mriki dusun kuwi Ngasinan. Ah nggih dereng ngertos asli kula nggih menika lek ngertos Pak Lurah. Ngasinan nggih menika kula niki ngono lho. Oh nggih. Kula niki maksudnya tamune ngono. Iya. Saiki siapke neh. Joget sik aku manut kok aku ora tau latih. Yo, petendengan gerak. Kok petendengan. Mau kae petendengan kok. Kel tongji. Kel tongji yo. Iki kiwa dangkat siji. Aduh bingung. Wis berarti lagi ngono. Ya yo dilakoke sik pemanasan sik. Ke sebagian nginjing di to wonge. Oh jago jebule. Yo joget sik lagune apa, Mas? Prokonco Ayu. Ya. Ayo. Ngono kuwi. Nek sapa? Ora. Ayo. Terus. Hebat. Ayo prokonco. Kaping
Ape to, Met? Ape to. Nah, kono saya bingung dhewe to. Ora tau melu latihan nak. Ora tahu kalau latihan yo adong saka kono kene. Alah, apa Dumeno cewek nang kono caper. Dume judo jek promosi. Andi. Macan alas. Apa channel macan alas? Aku ketek alas. Ayo terus apa lagi? Cak Met. Terus apa? Lagune. Kademen. Apa? Madang seko. Wah, itu antara di mulai sarapan. Apa ya air? Sancane iki mau salah sapa? Salah kata. Kok nganti sliramu megetake tresno ora nyono diku kok ora ngira yen saiki uripku banyak nelongso. Kepiye. Panen alpukat tapi nu garek njumbul tekan kuwi. Ana ora? Alpukat apa kuwi? Kuwi alpukat to? Jenisnya alpukat apa? Aligator. Pelem tau ki. Alpukat kluget-kluget. Apa kuwi? Agak piye? Cak Memet ki kok. Nyonggo mik ah. Ki gede lu. Aku nu urut. Lah aku lu kok pakak-pakakan ngono kowe kok bali nang dalan kerahan ngono. Demen adoh kono dene. Kayak upi ya ana kok. Alah, kita sama
Ora. Wis ya ono. Ora padha-padha le dudo. Niki mau becenan ngene kok. Ya pencenan Mau. Aku ngerti kok. Aja guyu wae gak. Kang rasake kene iki yo rampak e. Yo siapa meneh iki apa? Depan-depan ora. Apa? Adep-adepan. Wajib main. Adep muka gak. Ora depan-depan ya. Ya maksudnya depan-depan ro penonton. Waduh, penonton aku penontonnya itu marep rene kabeh kompak. Oh, deloke keteki. Yo. Lagu napa lek manut? Wajib main. Wajib main wah. Heeh. Wajib nggon sapa mbuh ya ra ngerti aku. Yo. Ayo, Bang. Wajib main lanang wadon wadone endi? Apa teh kelata kok. Aku ra duwe. Jelas-jelas kene ora duwe. Yo. Promosi. Ayo. Wajib main lan wadon Mabus kok jin jajun. Kejare ketek. Kok jin iki. Oh, pokoke berubah-ubah. Oh, berubah-ubah. Kadang boyo, kadang ula. Ya wong samang kowe kok malah aku piye to? Oh, wis teko padha-padha senasib kok, Cuk. Aja rusak bojomu. Heeh. Rut. Apa sing ra sida? Piye? Ora sida, ora. Saya curhat kok. Ora. Aja Aku liarek melu ngono, Met. Amit-amit. Aja meli-meli. Ora, aku ora. Wis, aku cinta bojoku. Kita urusan rampak. Aja ndongake ngono lho, piye kowe pi? Ora. Ngawur kowe. Ya nak kenalke sapa ya? Gelem aja. Met bodole, Met. Aku lurus. Yo, terus ayo. Mafailatun. Mafailatun, mafailatun, mafailatun. Assalamualaikum warahmatullahi mafailatun, mafailatun, mafailatun.
ngerti wae kok kowe iki kok. Ah piye? Gede dhewe kuwi nang kene masukanmu. Disiapake Pak. Berjalan ngono. Iki lagu berjalan saiki. Berjalan, lagu di manut yuk. Mari Pak juga. Kusma. Wes met. Ya. Ya. Nah, ini aja salto-salto ya engko ya. Ndak koyo wingkae. Artis ya iya kan. Waduh. Kayaknya ngumpet-ngumpet. Kusum maneng ati dawa ngayu kang anti-anti mong takomu bisa gawe tentram neng atiku kusuman ning ati oh ayo kata kok jangkrik. Ora lunga bojone, Upi sing ninggalke bojomu. Oh. Alah ya lah. Ora sok gadek-gadekke bojo. Ya Fani. Iya, mau urung toh? Dong, mau iya ya Ervani urung. Urung toh, Mas? Urung, ayo. Jen ketuane jen kocelok kok iya. Dihadap-hadap kisi. Oh ki arep-arepan ki muka. Ya wati ronce kembang wangi mungkin aku bilang ojo siro mengamemo itu rodau pangeran. Ya wati ronce kembang wangi mungkin aku bilang ojo siro mengamemo itu rodau pangeran. Monggo
Pinter jebule ya. Pinter kowe iki. Pinter banget. Adaptasinya iki cepet ngono lho. Marep maju. Ada pada panci. Oh, arep Pak Isa depan-depan. Brodit wae kowe. Melu brodit sesuk ya. Dadi ontone. Wong dadi ontone kok tumpaki kok. Ontone kok. Bang isor togor apa, Bro? Togore nyetro Mas. Met. Ono. Ono met. Ah. Yo, marep maju. Bosan met. Iki sinau gak? Gerak
bapak dadi. Oh, bapak dan. Jaburan met. Jaburan. Siyaga ing yudha lawan raja rai siya